Tapane martabak terang bulan, Bos. Kekuatane menipis, Bos iki. Iki nek Josari renek iki. Ora enek, tapi iki sepil nasional bolo. Produk Pribumi Melati, Bu Sulastri. Iki renek iki nek Josari, enake ning Melati. Menerima pesanan setiap saat bolo. Hubungi Mas Jemu dah. Butuh pirang truk tetap dilayani. 2000 murah. 2000 meriah to, Ndak? Toppinge Karena awak dhewe biasa 53 ora apa-apa. coklat kacang. Isine nasional, Ndak. Coklat kacang. Kayak lembut banget to, Ndak iki. Sakpol. Enak tenan iki. Tanpa pemanis. Tanpa pengawet Ndak iki, orisinil Bu Sulastri, Ndak. Nek pemanis yo Ora nggawa kacang iki tak nggo kelan gori. Sepil kacang kosong. Bakul kacang ora nggo kacang. tempe gembul. Iki bikinan nyonya. Piro ndak Dari sakmene? Medan jere wong 5000. Teri Medan. Iya, genah no to. Genah-genah iki lho tunggale bolo. Iki enak teri Medan. 5000 Ndak sepile. Teri, kacang, tempe, kulit melinjo. Pilih ndi bolo? 5000 mentah karo 5000 mateng Bos Joyo. Teri Medan. Pilih 5000. Nah, Medan asli lho Ndak. 110 Ndak sekilo. Nyonya tebel Orang orang gowo. Ya ora tuh